Ayo trompete wok. Trompete digawa ora? Gawa to? Nah, ayo siapke. Ninggal katresnan? Oke, ora kena nek sing nangis lho ya. Wanda di Wanda. Ayo, nek nganti mewek titenono. Tambung dhewe wae engko. Lah timbange Fansa mau ngetok nih raja diambung-ambung. Gak bahaya ta? Fansa demung siji apa demung loro? Oh, dia sing ngambung kowe paku. Malangge, mesake lo ya, coba sia-sia lo ya. Engko sih aku tiwas meling ngono engko wandane mah. Engko sing genti sing loro ati Fansa. Duk, Wanda. Wih, genak ke sisan sih. Timbang engko. Engko kena PHP, ya tak? Digenak ke. Kue cinta Fansa apa cinta Tiwo? Tiwo, Pak. Eh? Kula Tiwo, mohon. Eh? Kue cinta Fansa apa cinta Tiwo? Tiwo. Tiwo? Iya. Oh ya, wis. Uripmu rekoso, uripmu. Mas Ale. Kowe nek gugu aku aja ngeboti Tiwo. Lah pripun? Heh? Lah pripun? Lah aja kok lah pripun piye? Mas lah napa? Engko nek tak buka engko Tiwo wirang. Kowe aja ngeboti Tiwo, ngeboti Pak Greng wae. Oh. Kuwi malah aman. Lah dek trompete protes. Ya, Bangga, kayak ngapa? Ninggal katresnan. Iki nggo tutupan lho ya. Engko lagune kok goro-goro genti. Pokoke lakone iki ya kudu kecekel. Mangga, kayak ngapa? Kanca-kanca Geng Group dados yo. Oh,
nono windo nono tak entan hengapu so engatras no halon nongko kebasan de mongkaton hop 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 sik coba nggon iki mau tau nono windunono iku garingan swara dhewe ndok tes garingan coba wit wedok kok iso nyuwara lanang iki coba coba iki ning krandan durung tau enek yo tau nono yo siji loro telu yo tau nono windunono terus nyuwun kendange yo pak pak eh ora garingan kok. Jenenge garingan iki vokal tok. Ayo coba. Ayo coba. Ji. Antandi. Sik kok ngarep, kok ngarep. Tau nono kok ngarep, kok ngarep. Ayo. Sik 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 sik. Sik. Aja karo nyedhit mu nek ngentut lho ya. Aku samar aku. Oh, wow, berarti titis iki ciri-cirine ya. Nek nyuwara lanang ki jarike dicincengke berarti. Cincen kula ciri, Pak. Eh? Medeni man. Ayo baleni. Tau nono yo jiro. Tau nono winto nono. Waduh kaya buta. Tak enten di hengapu cueng tresno. Pekatin kang mas. Palong nongko bebasane. Mong katon katon seliramu wae. Hae hae. Shout kabeh gamelan. Yo. Oh, HP ini keceken sik kuwi. Kok melu gawe-gawe. Ayo, lanjut. Ojo lali bawaku oke mau mas janji-janji mu aku kan setia satu tak entendi.
Ndok Tis. Lho iki ana masukan saka Putra Mandiri. Ayo Ndok Titis goyang kene. Kabutan bokong kok. Nggih, matur suwun. Waduh, isih padha melu goyang-goyang ning live chat. Oke, lho iki Mas Ikin iki swara lanang titismu mesti kuwi begagah. Nek begagah malah ngobos lho, Mas. Lanjut, yo. Ojo lali pamaleku. Sik. Tok kancil. Hop sik, kurang penak. Kurang penak. Eh, lemu begagah aja mbombo. Sing jaipo arep nampani angil. Wah, engko tak emplok kowe. Wah, mula kowe iso nyuwara gedhe ngono kuwi, kowe berarti biasanya nek apa nyanyi iso swara gedhe, kowe nek suluk barang kuwi sulukmu gedhe mrene. Kula kan putrane Werkudara, Pak. Heh? Kula putrane Werkudara. Wah. Mula jempolnya didelikke. Ayo lanjut, ayo sing hati-hati lho. Mangga, yo. Ojo lali pameleku. Tak kanjel. Terima kasih.